Hmm. Klu. Berat, berat. Aja Favon, aja Favon, aja. Galu Mas kambangane. Ambles Mas, glu, glu, lalalala. Woi, wae sak pira Mas? Lalalala. Sakmene. Aja disen-disen lho Mas Timbul. Wah. Mesake kula nah disen-disen iki Pak. Lalalala glu. Lalalala. Mencolot-mencolot iwake wajan. Get-geti. Wah, nyampe watuk glu. Pirang-pirang ora obah blas. Mosok, Bos? Bejone kula niki lah mau dereng awan kok, Pak. Wah, iki berarti makane awan iki, Mas. Lho, iki sakmene wis alhamdulillah. Nggih, babone. Oh. Lah nggih kon ampun nggon jenengan wah jan dongane kuwi. Wis gelu. Nggih. Kalau master satu itu dapat gerang-gerang Mas. Wis jan ora ngerti rezekine nendi kapan ora ngerti ya. Teko dinikmati nggih to Pak Mbul. Wis teko sak entuke. Mesake wae rung tak nggih. Mesake wae rung tak uculi ya sik tak uculane sik. Jan gek rezekiku iki Pak Mbul. Lah tapi lembut ya Pak. Walalala walalala walalala. Jan rezeki ndak kemana wis to glula sakmene. Wah sip ranang sakmene masuk ya Pak. Oke sip wis ora ngira gelu kae Mbah Gudil kae Mbah rene Mbah. Pengen iwak ra? Wah. Ora rene ora tak syuting kowe. Wah. Kae master kacokan siji kae jos kae Mas kae. Itu hebat Mas. Wah ya babon gamblok kono. Lanjut dulu. Lah, glu Mas, kena Mas. Lho cedhik Mas, glu. Wah, ya sepira Mas. Lah ya to. Sakmene jebule Mas. Wah, nah iki dirilis Mas. Rilis ember. Sip, lanjut. Kegeden angin ya. Lho kene aku gak entos iki Mas. Lho, kena meneh Mas. Ora ngerti. Tapi sakmene-mene Pak niki. Ampun diece ning Pak. Lho Mas iki wis omonge kegeden angin rada banger. Pripun Mas? Mboten anu lumut. Ora iso kula nancep kene nak rangas Mas. Rangas cacing wis angkat tangan kula. Ya iso tapi alun-alun ngono. Lho Mas, iki sip Mas, lanjut dulu. Klu. Berat, berat. Aja Favon, aja Favon, aja. Cilik wae ya. Tak kira Favon ya, Pak. Berate ngonoan. Wah, mantap ya. Rangi-rangan glu. Mas wajan. Rangi-ra kono. Arang-arang mriku Pak metu babone nggih. Lah ya gek niki wingi-wingi nggih. Carane standar lembut to. Kena Mas. Kena jebule. Wis ngosek kalem. Weh, aja usul, aja meluncat-meluncat. Ya ta. Wih, dereng lumayan. Wah, jebule lumayan Mas. Wah, tak kira arep lembutan meneh kok. Yes, diatuk-atuk. Sip, lanjut.
alah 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 ayo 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 lah ngusik ngusik tenang ngusik lah ya toh. Wah jan lumayan Mas iki wis gathok-athok iki lah ya toh. Aja ucul mesakno aku ndak ra ngucul iwak lah ya toh. Glu Mas diuculi Mas. Wah nyaris sip lanjut dulu kira-kira kurang lebih awi kita tembakan paling rongkilan rada mending jero mriki Mas lah kena meneh lah wis lah tapi lembutan lho Mas nak telaten nak ra telaten ya wis ya telaten-telatenan wae Mas kaya aku ya teko telaten ngono wae sip lanjut. Ngosek wis kalem woi lah ya lumayan ya Mas dua jari gemuk iki dereng ya toh ini di tempat biasa Mas pokoke hajar. Kena jebule tak kira ora kena wis lah eta lah ra ngira Mas tak kira ora kena tok nyeblake malah kena wis lanjut dulu. Suasana hari ini Mas ini gerimis mulai datang Mas dari kemarin beberapa hari hujan terus ini air naik lagi Mas. Ini seandainya gerimis gede ya terpaksa kita cupkan sekian Mas ini masih rame Mas ini. Haup Mas walaupun ya ada yang besar ada yang kecil lumrah tapi air naik semalam kemarin hujan gede agak lama ini air naik ternyata masih haup ini air baru Mas tidak masalah. Oh ternyata ya sepertinya tambah kenceng Mas gerimisnya. Oke kita cukupkan sekian. Buat yang belum atau baru menemukan channel ini silahkan bisa support channel ini dengan cara like ataupun subscribe biar tidak ketinggalan update terbaru seputar pinggir opening. Untuk yang masih sebentar mas. Nah, untuk yang selalu support channel ini terima kasih, mudah-mudahan kebaikan Anda akan dibalas dengan sebaik-baik balasan oleh Tuhan. Kurang lebihnya mohon maaf, kita cukupkan sekian dulu, kita ketemu lain waktu lain kesempatan. See you again, see you next time, bye. Oh alah raken mas.